tanggane tuku tanah, atine owah. Ana tanggane tuku montor, deke lambene contor. Tanggane tuku kulkas, dheweke atine ih apal banget wong kene. Tapi piyai mriki mboten nonton sing panasan nggih, Bu. Alhamdulillah. Oh, kata niko panasan kena srengenge. Yusartina. Niku wong sing ora seneng karo barang apik. Tanggane tuku tanah dheke watane mbau dheke bingung, tane tuku montor dheke lembe contor, tane tulkas tuku mas dheke katri panas, tane tuku truk dheke setruk. Tanggane tuku parabola dheke tuku paramek. Tanggane lunga kaji akhire dheweke mati. Mumet. Mati.